Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ba'du. Qala al-musannifu wa syarah rahimahumullah wa nafa'ana bihima wa bi'ilmu bidharma amin. Walladzi utawi perkara yubtilu kang batalno apa allazi at-tayammum ing tayammum iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Nek batal ya betul batal nek abtala yubtilu batalno ya. Wazani af'ala faedah ta'diyah. Sing batalna tayammum ana telu, ahaduha utawi salah sijine salah satu asya kullu ma iku sekabehane perkara abtala kang batal napa ma al wudu'a ing wudu. Iki kaya semua perkara sing batalna tayammum wudu batalna tayammum ana pira iku? Papat tapi rayo, hilangi akal ya, terus ngapa metune perkara teko dalan loro, terus demek lanang wedok ya, terus demek farji ya papat ya, itu berarti batalno tayamum karena mereka batalno wudu. Kuluma iku sakabehane barang abdallah kang batal napa wudu ing wudu. Wa sabaqo dise apa bayanu apa penjelasane ma abdalal wudu. Fi asbabil hadas ing dalam pira-pira sebabe hadas. Berarti famata kana mongko ing dalam kapan ono, ing dalam semongso ono. Famata kana mongko ing dalam semongso ono sapa wong. Mutayammiman iku wong kang tayamum. Summa ahdasa mongko gari-gari hadas sapa wong. Batala mongko batala apa tayamum wong. Wasani taika pempinde guru yantul ma'i ningali banyu. Wa fi ba'di nusakhil patri iku engam. Sebagian bir naskah kitab matan wujudul ma' utawi dawu wujudul ma' wujude banyu. Fi ghairi waqti sholatin dalam liyane waktu sholat. Maksudnya ono wong tayamum, mengapa kok tayamum? Karena enggak ada air. Terus akhirnya tayamum, durung takbir, ono banyu batal. Fi ghairi waqti saat maksudnya durung takbir ya. Meh takbir malah ono banyu batal. Lebar takbir ya Allahu Akbar ono banyu ya dhewe neh ya. Ono penjelasan. Tayamum iku ono sing wajib baleni, ono sing ora ya. No tayamum gak ada air. Tapi daerah kuno pancen nek ketiga sering gak ada air ya. Pancen lumrah kono banyu nek ketiga kok tayamum maka tidak wajib qada ya. Di tempat-tempat yang biasanya enggak ada air, kok waktu kono air tenanan, tayamum tidak wajib qada. Lah tempatnya kono biasa akeh banyu dilalai kono hari itu, tayamum engko wajib kok qada wajib baleni. Nah, iki ya le ana wong tayamum durung takbir iku jenenge fi ghairi waqtis shalah. Kono banyu batal mutlak
Mbuh salate wajib qada, mbuh ora wajib batal ya. Tapi wis takbir Allahu Akbar ana banyu, lho ana banyu. Jadi delok salatmu wajib baleni apa ora? Nek wajib baleni ya kono gunane salat ya. Engko masuk kowe ya baleni wae, ya langsung batal. Nek salate gak wajib baleni, iya terusno gak batal ya. Salate wajib baleni. Saiki salat tapi kapan-kapan ana banyu baleni. Lah saiki ana banyu, lha apa diterusno ya batal ya. Tapi lek sing gak wajib baleni, ya apa gak baleni mau ya salat no tayamum sing biasane ana banyu, tapi gak ana banyu waktu itu kaprai akeh ndelek gak ana iku wajib baleni ya nek ana banyu. Nek ana ngono dalam keadaan mau ya langsung batal salate kono gunane kan. Masih gak batal ya kowe baleni. Faman mongko utawi sapane wong iku tayamum lamun tayamum sapa man. Li faqdil ma'i krana kasepen banyu. Summa ra'a mongko ningali sapa man alma'im banyu. Autawahama utawa nyipta iku prasangka yang kebenarannya di bawah 50 tawahum jenenge cara Jawa kuno nyipta ya lek kemungkinan besar ada sebuah prasangka sing kira-kira kebenarannya di atas 50 jenis zon. Ya, lek kebenarane 50 jenis syakun syak. Lek kebenaran di bawah 50 kemungkinan kecil benar jenis waham mutawahum. Lagi kowe bar tayamum nyawang banyu utawa tawahum. Tawahum itu langsung batal tayamummu ya. Tawahum itu contohnya ngene. Partayamum ana manuk putih sing mangan iwak lho medhun bareng cit lho manuk iku biasa mangan iwak ya mangan kodhok kok medhun malah kena banyu ngono ya kan kemungkinan kecil sekali jenis tawahum ya batal tayamume. Qabla au tawaham utawa nyipta sapa wong hu ing mak qabla dukhuli dalam sedherenge mlebune wong fi salat ing dalam salat. Batala mongko batal tayamumu apa tayamume wong fil hali ing dalam sanalika. Apa tayamumu ya? Fa in ra'a mongko lamun ningali sapa wong sapa manu ing alma ba'da dukhuli ing dalem sakwise manjinge wong man fi ing dalem salat lek bar takbir ana banyu kaya mau ya nek salate wajib dibaleni ya batal nek gak wajib baleni terusno ora batal. Au fa in ra'a mongko lamun ningali sapa manu ing alma ningali ne ba'da dukhuli dalam sawise manjinge manwin dalam salat dan wakanat lan ana suratu apa salat mimma iku saking barang la yaskutu kang ora gugur fardu apa fardune ma bitayamum kaya kelawan tayamum maksudnya salat dengan tayamum wajib baleni kapan-kapan nek nemu banyu ka salati mukimin kaya salate wong kang no omah ora lunga. Wong no omah dilalai gak ono banyu, biasa ya ke banyu. Batrat mongko batal apa salat fil hali ing dalam sanalika. Salate batal wong tayamume batal.
Au mimma utawa sangi barang yaskutu kang gugur fardune ma bitayamum kelam tayamum. Ka salati musafir ka salat wong kang lelungan, wong nek lunga biasa nek lunga kono banyu kok tayamum, maka salatnya enggak wajib diulang. Maksudnya gugur dengan tayamum fardune maksudnya enggak wajib diulang. Salat yang dengan tayamum sudah gugur kewajibane, maksudnya gak wajib ngulangi. Ya fala tabtulu, contohnya kayak salat wong semusafir. Fala tabtulu mongko ora batal apa? Salat masih tayamum gak batal, fardhu niku fardhu kanat ana apa salatu salat aw naflan utawa sunah. Mau lek tayamum karena enggak ada air ya. Kan tayamum kono loro penyebabnya. Siji faqdul ma, loro marot ya. Khauful marot. Mengapa tayamum karena enggak ada air, maka hukumnya kaya mau. Mengapa tayamum karena loro? Tayamum karena sakit, ono banyu. Ya tetap gak batal ya, gak karena enggak ada air. Baik kana lamun ana apa tayamum saksi tayamum wawaan lima dene karena loro anabis parane marot semara moko ningali sapa wong Alma'i banyu fala asara mongkorona labeti maujud liruyati kedua ningali mak gak ada pengaruh hukum tetap gak batal lancar-lancar aja bal tayamumu balik utawi tayamu memang iku bagian iku tetap bihalik lawan tiga tayamum wasali sudah kamping telu aridatu iku riddah murtad metu sangka Islam waliyadzubillah. Wah, upah tayamum kok murtad batal. Tobat maca syahadat iya tetap batal. Bedane wudu ya, ana wong wudu selesai murtad. Ternyata tobat mlebu Islam meneh tetap gak baleni wudu ya, gak batal wudune. Lek tayamum batal. Wajib baleni. Waya utawi ridha iku qadul Islam medhot Islam waliyadzubillah. Wa idzam tana nalika dadi kacegah syar'an ing dalam syariat apa istimalul ma'i nggunakno banyu fi'udwen ing dalam anggota kacegah syariat iki maksudnya gak iso nggunakno tapi berbahaya ana sing kacegah asli gak iso nggunakno ana banyu nok timba ditunggoki macan kowe gak iso nggunakno dadi gak khisan jenenge ana khisan ana syar'an ya perkara wong gak kuat poso. Kok gak kuat poso? Nyen gak kuat tenanan. Jenenge khisan. Ana wong khet itu gak kuat poso, syar'an ya. Cara agama gak iso poso, jenenge gak kuat jadi syar'an ya. Asline kuat. Perkara iki ana banyu ditunggoki macan. Iku gak sing nggunakno jenenge imtana'a khisan. Ana banyu tapi kowe lara, gak iso gak oleh nggunakno jenenge imtana'a syar'an. Nyatane iso nggunakno tapi syariat ngelarang karena dadi bahaya. Maka boleh tayamum. Wa idzam tana'a nalikane dadi kecegah syar'an ing dalam syariat. Apa istimalul ma'i nggunakno banyu fi udhun ing dalam anggota. Ana secara total gak oleh nggunakno banyu
karena sakit, ono enggak total anggota tok kaya diceritani kok kukune tok drijine jempolan ya. Awake sehat kabeh jempolane sakit nek kena banyu gak waras-waras. Aku jenenge imtana'a istimalul ma' fi udwin ya. Yang lain boleh di wajah ya carane ya ngene. Dari tangane sing catu jempolane tok. Jadi dokter golek kena banyu, nek kena banyu tambah parah, gak waras-waras. Wuduke normal, wajah wudu normal, tangan kiwa tangan diwuduki normal kabeh. Terus sing catu diganti tayamum ya tayamum. Tayamum ya tetep wajah karo tangan ora kok sing catu diburu-buru debu ya. Wajah rata tangan rata kanggo gantine jempolan sing catu. Bariku lagi terusno wudu sirah sekil. Wa idzam tana'a istimal ma fi udwin delok fa ilam yakun. Mongkon lamun ora ana alaihi kowe ngatasé udwin apa satirun aling-aling gak ana perbane. Wajib mongko wajib alaihi ngatasé wong apa atayamum tayamum. Wa ghuslu sahihi basu anggota kang sehat. Jempolane catu gak dikai perban gak ana ende plastik. Kono plastere ya normal kayak mau sing saya dibasuh banyu sing lara diganti tayamum kayak mau ya wajah tangane catu enggak ana perbane iya wajah dibasuh tangan kiwa tangan dibasuh nggo banyu sing lara aja kayak banyu. Terus tayamum normal wajah karo tangan kabeh nganggo gantine jempolan sing satu mau. Fa ilam yakun lamun ora ana iku alai ngatasé udwen apa satirun aling-aling kono perbane wajib mongko wajib alai ngatasé wong apa tayamum wa ghuslu sahihi lan baso anggota kang sehat. Wala tartiba ora ana urut-urut iku maujud bainauma dalam antarane tayamum lan ghuslu sahih lil junub utawa kang junub. Wong junub anggota siji kan ya. Mbasuh sirah tok, sirah dhisik kena, tangan dhisik kena, utelmu dhisik ya kena padha siji kabeh. Berarti nek tanganmu jatuh kowe duwe junub ya tayamum sik lagi adus atau adus sik lagi tayamum ya gak ana urute. Bedane wudu ya nek wudu sing jatuh tangan ana urut ya. Urut wajah dhisik. Cuma nek wayahe mbasuh tangan karo tayamum kena gak ana urut ya kena tayamum sik kena wajah tangan dhisik. Wala tartiba ora ana urut-urut maujud baina mantarane tayamum lan ghusl sahih lil junub ketemu junub nek junub kan urut kena tayamum sik kena ghusl adus sik. Wa ammal muhdisu anapun utahe wong kang hadas. Hadas cilik maksude ya. Iku fa inna ma yatayammum wa tayammum sawa muhdis waqta dukhuli ghuslil udwi. Dalam waktune manjinge mbasuh anggota al-alili kang loro. Berarti ya maksudnya nek sing catu tanganmu ya kowe waktune manjing ya ngenteni sawise mbasuh sirah ya mbasuh wajah. Lek sing loro sikile ya berarti sawise mbasuh tangan, wajah tangan ngusap sirah baru kena tayamum. Fa ing kana mongko lamun ana iku alu duwe ngatasé anggota satirna paling aling ana perbane umpama. Fa hukumu mongko ta hukume
kana aludil akhir iku mazkurun disebut fi qalil musannif dai musannif. Mau nek awake ana perbane, nek ana perbane iki bahasane wa sahibul jabair wa alam bisawab.